hasil mancingku mau lur iki lur. Hasil mancingku mau. Iki tak goreng, tak masak. Sing cilik-cilik wis tak gawe pakan pitik kae sing cilik-cilik. Wis tak godhog mau. Iki hasil mau tak goreng, pokoke arep goreng iwak. Bumbune iki brambang, bawang, lombok. Engko jokoki kecap karo uyah, karo penyedap rasa moto. Kayak moto engko. Dirajang se. Oke, ini lur ya, bukan berarti aku pamer hasil tangkapan atau hasil lehku mancing mau. Neng ngene dadi mbuh kuwi kowe lanang utawa wedok sing nonton. Kuwi kudu siap-siap. Jane anakku wedok ki ya nang omah, cuma memang aku retok masak, aku arep nggawe konten aku masak dhewe ngono. Neng ngene lur. Aku ki mung apa ya, mung arep aweh pengertian wae. Sapa wae mbah kuwi bebojoan, mbah kuwi duwe bojo, mbah kuwi lanang utawa wedok, kuwi kudu siap-siap nek kowe engko iso dhewean. Masalahe durung sak lawase ngasek teko matimu ki bareng karo bojomu. Lah iki kan aku nggawe motivasi kok ngene iki. Ki intine ngene lho. Nek aku ki ket dhisik njagake wong wedok masak olah napa liyane kuwi engko nek aku dadi duda piye kan ngono. Kudu aku iso masak dhewe lan kudu iso ngatasi rumah tangga dhewe. Dadi wong lanang ya kudu iso masak lur. Wong lanang kudu iso gaweane wong wedok. Terus wong wedok pun juga begitu. Nek wong wedok kan biasanya isone mung masak, arisan, terus ngrumpi kan ngono to. Ning ya aja lali, kowe kudu iso nyambut gawe dhewe. Sewaktu-waktu ditinggal bojomu utawa sing lanang, kowe kudu iso golek duit dhewe, kudu iso ngatasi keluargamu dhewe ngono lho. Lah nek wong lanang ya kudu iso masak, kudu iso anu nek duit akeh ra apa-apa jajan, tapi sing jenenge jajan kan tetep bosen. Ora kaya sesuai karo keinginane dhewe. Nek misale iso masak ngono kan ya jending, ya ora. Nek wong wedok ki nek kulinane mung jagake wong lanang, repote nek ditinggal sing lanang dadine engko ya kesulitan dhewe masalah ekonomi. Jadi walaupun kowe iki ndek bojo, duwe wong lanang, ning ya kowe kudu berusaha golek duit dhewe, kudu kuat. Masalahe wong ora sak teruse kowe iki urip njagake karo wong lanang. Ya nek njagake karo wong lanang terus ya repot lur, repot. Makane kudu iso ngatasi gaweane wong lanang ya kudu iso, gaweane wong wedok ya kudu iso. Sapa wae kudu ngono kuwi kecuali pengusaha sing miliuner, sing hasil gede kuwi ora gagas, ora jajal-jajal nyambut gawe nggih degang ngombe kopi. Kabeh sing ngatasi pembantu-pembantune ra ngono. Nek samung sak kelas aku ya tetep chaos kaya ngono kuwi. Nang jagake pangan sing ngopeni wong liya ya isin dhewe ya to. Wis ngono ae lur. Dadi iki mung sekedar himbauan lho ya, ora keminter aku ki. Mung realita, kenyataan. Kenyataane ya kok ngono kuwi. Oke lur, yes ngono wae ya. Seandainya salah kata, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Semoga Anda selalu sehat walafiat, diberikan umur panjang, selalu bahagia dengan suami atau istri. Terus muga-muga wae kowe iso urip kaken-kaken ninen-ninen, anakmu pengertian, anakmu iso berbakti kabeh, iso ngopeni kowe kabeh. Jadi tuamu kena uripe beda karo aku, nek kaya aku wong
Ya isone ngene iki mbuh urip engko piye kan ya ora ngerti. Umur seseorang itu kan nggak tahu. Kalau istriku wis bisiki dipanggil sing kuwasa, ya kudu ikhlas, ya kudu siap urip dhewe. Makanya aku ya belajar masak, mbuh kuwi mbuh enak mbuh ora, wis ora gagas. Sing penting aku iso ngopeni awakku dhewe. Masalah anakku dhewe ya sibuk-sibuk kabeh lur, wis ngono kuwi wae ya. Muga-muga kowe tuane penak ngono wae lah, tak dongake kabeh. Ngono wae lur. Nek ana salah lupute njaluk ngapura. Wis ngono ae. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mangkot ikan goreng rasa ikan bakar. Iya lah, belum apa, banyak belum orang kita itu tidak masing kan. Iya lah, ini kan mumpung lah, masa kayak dia kan kalau nggak Arman sih.
Iki bolo hasil goreng iwak. Hasil mau iki hasilnya mantep toh? Mantep lah.